Bismillahirrahmanirrahim. Man uzina lahu fit ta'biri fuhimat fi masami il khalqi ibaratuhu wa juliyat ilaihim isyaratuhu. Man desapane wong uzina ku den paringi izin sapa lahu man. Man desapane wong uzina ku den paringi izin lahu kedue man. Apalene male. Man desapane wong uzina den paringi izin sapa lahu man fit ta'biri ing dalem nembungno kekuasaane Allah utawa nembungno hukume Allah. Wong sing diparingi izin Allah nerangno tentang Allah, tentang alam hakikat, tentang kebenaran. Fuhimat mongko den paringi faham. Fuhimat mongko den paringi faham fi ma'ani il khalqi. Ing dalam pira-pira pendengarane makhluk, pengrungone makhluk, apa ibaratuhu, apa ibarate man. Man desapane wong udina den paringi izin sapa lahu man fi ta'biri ing dalam nembungno. Fuhimat moko den faham no fi masamil khalqi ing dalam pira-pira pendengarane makhluk apa ibaratuhu apa ibarate man. Wa juliyat lan dadi jelas to den jelasno diparingi jelas ilahim maring al khalqi ilahim maring al khalqi apa isyaratuhu apa pira-pira isyara iman. Tetes niki bakas kados wingi nggih. Dadi wong sing wali tenan parek pangeran tenan. Kemudian di saat diberi izin Allah nerangno tentang alam hakikat. Niku delalah kersane pangeran. Redaksine utawi ibarate difahami para pendengar dan isyarat-isyarate diparingi gampang difahami para umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sing kula alami gitu. Kula nu sering sinau kitab-kitab, tapi ketika spesialis kitab hakikat, kitab usul niku tetap sing iso mahamno nggih kitab-kitab usul. Saling ngeten niki rumono tenan nggih. Abu Yazid Al-Bustami nak wiridan ya. Kula jeeling niku. Ya Allah, khubbi laka senenge kula panjenengan niku boten gawon. Wa ana abdun fakir. Tapi khubbu kali aja bumi niku. Terus ngeten nggih misale Gusti kula seneng jenengan niku wajar. Wong kula niku makhluk lemah butuh jenengan. Dadi seneng kula teng jenengan wajar. Seneng komersial, seneng sing transaksional wajar wong kula butuh mangan, butuh jenengan, butuh rahmat jenengan wajar. Kula seneng jenengan niku wajar. Sing mboten wajar niku jenengan. Wong ora butuh kula kok seneng nopo kula. Dadi itu satu redaksi yang luar biasa. Betapa kita ini di depan Allah tidak siapa-siapa. Kita seneng Allah, apa ikhlas ra iso. Kowe seneng Allah mergo hajatem bergantung ning Allah. Kowe seneng Allah mergo nikmatem bergantung ning Allah. Dadi kowe seneng Allah ora usah sok suci. Kowe seneng Allah iku wajar. Tapi Allah seneng kowe iku luar biasa. Wong ora butuh kok seneng. Kowe sujud ning Allah wajar. Dede-dede ngrangek-ngrangek aja nek kere. Antumul fuqara unapa ila Allah. Lho tapi Allah kok ganjar kowe iku gak wajar. Wong ora butuh kok ngekei. Dadi misale kowe ngekei dhuwit buram wajar pancen gajian. Nek iki bojo wajar jenenge butuh. Saiki ana wong liwat ning dalan kowe ra kenal ra butuh mbok iki dhuwit. Ku lumalumane wong nek iki dhuwit wong ra kenal ora butuh. Lah Allah iku ra butuh kowe ngekeki. Kowe. Dadi ngekeki ini Allah pira wae luar biasa wong ra butuh kok. Iku contoh ibaratnya para ahli usul. Dadi nek dadekno wong ngrasa utang mbek Allah redaksine luar biasa. Paham sing kula maksud tadi? Jadi wong kok di pemikiran nganti ngono terus iso mahamno ning makhluk. Nah, mergo sing gawe wong-wong sing usul ya tetep ya cita busuk ning nak wiridan Gusti kula seneng jenengan iku wajar. Tapi jenengan seneng kula niku mboten wajar. Wong jenengan ora butuh. Nak ngono betapa rahmate Allah wong ora seneng, ora butuh kok ngekeki. Ora butuh kok napa ten? Paham ya, iki jenenge napa? Man udina lahu fit ta'bir fuhimat fi matamil khalqi ibaratuh wa juliyat ilaihim isyarat. Terus mulanya kalau suwar ya foto-foto usul ya anut ulama-ulama usul karena mereka sing iso membongkar astar ya membongkar hijab para ahli sing usul. Jadi mereka sing iso membongkar piye supaya wong usul ning Allah. Mergo sekali kowe salah carane usul gitu. Malah jadi musyrik.
Ya, jadi musyrik karo bahasa ilmu tak hakikat misalnya ngaten. Gusti mun tak rewangi salat, tak rewangi zakat, tak rewangi kaji. Kula kok makome te sing ngeten-ngeten mawon. Iku kowe ra iso usul. Karena kowe ngibadah ning Allah iku cara hukum hakikat ya wajar. Kowe kawula kere butuh nyembah-nyembah iku wajar. Pemene ke nganggo fasilitasi Allah rupane kesehatan, bumi macam-macam wae Allah. Kowe ra ngara iso usul nang model ngene. Kau kaya dewa-dewa no amal, seakan Allah butuh amal. Tapi nak kaya nganggu ulama-ulama yang usul, kata suau, dawe jinten, aku yakin jinten, al-bustami. Wah, ini ku masuk akal tenan. No. Gusti, kok iso nih, kula butuh jenengan, ku wajar, jen kula kiri butuh jenengan. Tapi jenengan ra butuh kula, kok seneng kula. Lalu ra butuh kok, apa? Seneng. Lalu ra butuh kok, ngeke? Ngeke. Nah, akhirnya setiap diparingi Allah, pirawai, itu luar biasa. Itu jadi man udina lagu fit ta'bir fuhimat fi masamil khalqi aibaratuh wa julliyat ilaihim isyarat. Jadi itu lalu isyarat itu mari usul. Lalu orang itu diparingi faham. Mungkin kalau terus nanti. Terus ini contoh-contoh redak ini ahlullah. Rubama baru zat terkadang pertelo walhaqo iku biro-biro ilmu hakikat. Oleh pertelo maksu fatal anwari hale gerhono nuri atau hale katutupan piro-piro nuri mergo idalam yudan nalikane ora den iti ini sopola kasiro fiha ing dalem matalah hakoik bil idhari kelawan nyetono bil idhari kelawan nyetono tapi ilmu hakikat sing diredak sekno wong sing ora antuk lisensi ora antuk izin nerangno iku podo-podo redaksine yo hakikat tapi delalah wong ora paham. Delalah kuwi dadi bulet, paham? Jadi koyo mubalek kok ngomong ilmu hakikat kuwi dadi nopo? Bulet. Senajan contoh mungkin macane yo hikam tapi kan sing ngomong ora jelas kuwi dadi nopo? Bulet. Paham? Terus sing ngomong ilmu hakikat kerja tiang-tiang kanggo izin. Lah dadi izin yo ditandai wae tiange piambak niku usul. Ya, tiangnya piambak ini apa? Usul. Nah, caranya usul, ya sawah piambak sing bersa. Tapi delalah, nak tiang-tiang usul, niku nak ngerdak sekno hakikat, niku gampang. Ya, ngerdak sekno hakikat itu gampang. Tapi nak hakikat, dia omong no wong sing ora ahline, niku maksu fatal anwar. Napa? Maksu fatal anwar. Delalah nuriku jadi, napa? Maksu ini sama kata kusuf, gerhana napa? Jadi napa? Peteng. Ya contoh gampang ya ten. Niki sing kula alami teng kene kitab-kitab tasawuf. Suatu saat niki cerita teng kene Ikhya, teng kene Sarai, teng kene Said Zabidi. Putrane Syabdul Qadir ku nate lebih ahli balaghah ketimbang Syabdul Qadir. Itu fatwa. Ku itu redaksinya lebih meyakinkan. Tapi orang itu tidak jadi nangis. Tapi ketika Syabdul Qadir ngendikan meskipun balaghahnya di bawah anaknya, lu wong nangis histeris. Ya karena tadi, kualitasnya yang satu itu maksufatal anwar, yang satu tidak maksufatal apa anwar. Padahal redaksinya sama, materinya sama. Nah itu satu kekuatan yang luar biasa. Kulai jahiling zaman Mbah Hamid Pasuruan Jaisugeng, Mbah Dula Salam Jaisugeng. Widah itu bertingkat itu mufalek, mufalek itu orang nopadilai belajar, macam-macam. Ini Mbah Dula anak rawat yang majlis menghentikan. Dina ujung yo iku tinggalane Kanjeng Nabi ilmu. Wes matur salam tok wong eling. Mufale pak poh kon dinti wis musuk. Rong jam reboh. Bareng Badulah sedherenge donga mau ngendikan. Dina ujung yo ilmu iku tinggalane Kanjeng Nabi. Salam. Wong eling. Dadi tinggalane Nabi ora disinaoni. Padahal mun tinggalane Nabi mubaleke ora berben warisane Nabi tapi melali bar. Iku padha-padha napa rangno hakikat nak wong sing ngrantuk lisensi niku delalah nasibe napa maksu fatal anwar tapi nak yang sing entuk lisensi niku delalah maringi gampang dia diparingi napa contoh malih sing masyhur dia contoh malih sing masyhur kabeh ulama niku berpegangan dawuh hikam maksiatun au jabat dullan wan kisaron khairun min taatin au jabat izam pasti maksiat sing dadekno kowe rendah hati mbek makhluke Allah. Kowe tau maksiat sing dadekno tawaduk eling terus terus trauma terus nganti tawaduk terus.
iku luwe apik tinimbang kowe taat tapi dadekno kumo luhur dadekno som. Lha itu nak sing ngendikan wong saleh, iku dalah orang tertanam. Iya ya. Baru kayak aku tahu diutang raiso nyawur, baru kayak aku tahu maksiat, tahu puber, tahu ABG. Saiki wah besok suci ora iso. Akhire pas dadi wong alim, dadi wong bener utawa terus. Pas dadi wong sugih kowe eling dise uripe diutangi wong gantung wong utawa terus. Ibang kowe anake wong sugih, anake wong alim terus wong hormat mulai cilik. Nanggep wong liya budak kabeh iso diatur kabeh. Berarti keadaan taat tapi dadi ana apa som. Lha iku dilalah orang bisa mendudukkan. Makanya masyhur. Sampai kula riyen ngertos betul kados keluarga Tegalrejo, banyaklah keluarga kiai-kiai yang mempigurakan makalah niku. Maksiatun au jabat zillan wan kisaron khairun min taatin au jabat izan. Kula pertama ngaji hikam teng Mbah Mun, ngaji hikam teng Sayyidina guru-guru kula. Niku sing diulang-ulang ngene. Kowe ora usah nyesal banget-banget nak tahu salah. Kau kadang salah ini sing awal kue tawaduk ila yomil kiam. Nunggu dong, kalau kita jadi mualim, jadi wong top. Tetap sing awal kita tawaduk, itu rakok dawe nabi wong wajib tawaduk. Roh kancamu sing roh kertum, roh gurumu sing roh kertum. Paham ya? Semacam-macam lah masa lalu. Ditegir kita utang koperasi, ditegir kita utang kancam, ditegir kita makna kita utang kok nopo. Kancam itu enggak apa-apa itu udah F karena ini nanti sing awal kita mimpin santri duwe zulan wang kisar duwe ngerasa tawa tapi nak kowe ora tau salah ora tau apa terus ngerasa segalanya hebat ku nganggep wong liya iku budak tak ngisor akhire kowe dia penyakit izan wastikbar wah itu kualitasnya itu enggak akan maksud fatal anwar dikenang sampai sekarang panduane hikam itu dikenang sampai saat ini. Perkara ini tidak ada orang tawaduk. Malah ini kalau suka, nak sing to'at terus, tidak ada syukur. Nak sing wis ditegir tahu maksiat, nak menawa. Maksiat itu yang terakhir, sing tidak ada kue tawaduk di PDP ini Allah subhanahu wa ta'ala. Mergo tahu ngerasa apa tak? Salah. Itu ibarat, maksudnya ini cerita. Betapa ibaratnya ahli wa itu mengawal usulnya wong-wong umat kanjeng Nabi ila yaumil. Ya mah, jadi di Jawono zaman dhisik nganti saiki semua wali, semua ulama dipandu oleh makalah itu, oleh ibarat itu. Bondro terusaken dene. Ibaratuhum imma li faidoni wujtin aw li qasdi hidayatin. Fal awwalu halu salikin wa tani khalu arbaatil matinati wal muhaddikin. Ibaratuhum. Ibaratuhum utawi redaksine utawa ibarate para ahli wa. Ibaratuhum utai redaksine atau ibarate para ahli wa atau para ahli ma'rifat. Iku imali faidoni wujudin. Iku ono kalane sangking gumleberi. Ngerasakno usul wujudin itu maknanya menemukan usul. Itu wong-wong tak tahu nak darani wujudin. Maknanya ini gana ikhya itu ono kitabu satu khat wal wujudin. Kitabu sama wal wujudin maksudnya. Wong-wong usul mesti ngalami wujudun. Wujudun satu rasa hubungannya wa ahlu wa ambil Allah subhanahu wa ta'ala. Ibaratuhum utawi ibarate para ahlu wa. Iku imali faidoni wujudun. Iku ono kalane tongko gumlendere nemokno hubungan ambil Allah. Woy ngatain mawan maknanya iku duduk apa. Wujudun itu satu rasa usul ambil Allah ta'ala. Awli kosti hidayati muridin utawa mergo niat ngekei petunjuk murid. Jadi mulai darani murid itu mergo wong sing arep ilmu. Terus wong ing Jawa darani napa? Murid. Jadi murid itu gak darak. Murid gurune jenenge mursyid. Jadi mursyid itu sing mulang, sing nunjukno dalan, murid sing arepno anane dalan. Terus kiai Jawa pinter wae darani wong sinau napa? Murid. Jadi iki basa Jawa akeh sing basa Arab. Musyawarah mufakat. Metu kata muwafaqah lan kata napa? Muwafaqah. Musyawarah golek cocok titik temu wong Jawa nek darani musyawarah napa? Mufakat. Wong Arab dari wali songo ya pinter wis wae muwafaqah dadi napa? Mufakat sehadaten dadi sekaten wae penak wali songo wis ora ruwet-ruwet dadi. Darani wudu jare raup. Ari tak gawe wis ngene. Ora nek wong sing seneng ngono nganti jare. Semar ku samir, bagong itu tokok, bago, jadi sebuah kono tiga, tok-tok-tok, nanti bingung yang merungok.
Aulikos dihida yati muridin utawa niat ngekei petunjuk wong sing arepno hidayat. Lafal awalu mongkoti sing awaliku halus salikina iku keadaane utawa tingkai biro-biro wong sing ambah dalan ning Allah subhanahu wa ta'ala. Watani utai sing aping bimbe ku halu arba bil maknati utawa makin nati samin. Biasanya nak lafad makana yu makinu tamkinan wa makinatan wa mikinan to makana yakuru maknan wa maknatan samin. Sama kata makana mak. Iku tingkae tiang-tiang sing duwe makom makinah makom sing wis tetek makom sing wis tamkin wala yu makinan nalagum dinarumul lajir tado. Nampak nak tengkoran wala yu makinan nalagum dina umul lahir tado lagum balai petilan nagum mimba di kofihim amna wal muhakiki nalan piro piro makome wong sing tahkil. Profil yang lagi ibarat turun tay piro piro redaksi ini ahli ma'rifat iku imali faidoni wujudin ana kalane krono gumebari atau faidon kata fado ya fido faidon wa faidonan itu nopo leng nopo guys sorong jowo nopo luber ya mas, luber jadi nikmat yang ada, pokoknya sangka di orang nikmat yang ijit-ijit yang hidup-hidup juga faidon itu maknanya nikmat yang luber ya, imali faidon itu sedih, ada krono sangking luber menemukan hubungan dengan Allah alikot dihidayah di muridin utawa niat ngekei petunjuk wong sing usul ila Allah, sing kepengen itu makanan Allah falawaru mongkote sing awal halus salikina iku tingkae atau keadaannya tiang-tiang sing ngambah dalan ning Allah. Watani di singkaping bindi ku haluar babil makin nati iku tingkae wong-wong sing duweni makom tetek. Ini dua aja makinah atau maknah atau miknah sami. Wal muhakikina lan makome tiang-tiang sing pun tahki. Ngeten nggih kula nerangno riwayat riyen nggih. Kula nerangno riwayat riyen. Di kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nampun ngendikan. Nampun ngendikan nak pas usul, pas usul pas faidoni wujudin. Ya pas napa faidoni wujudin. Wah niku sahabat mawon kaya melok ngrasakno tok wahyu. Dadi getarane saibae dawuhe Nabi. Soale Nabi ngendikan subhanallah bil al-mizan walhamdulillah bil al-mizan wa subhanallah tamla umma baina samai wal ard. Terus podo-podo nglafadzno muni subhanallah tapi nak nabi sing nglafadzno pas faidoni wujudin niku mumpul luar biasa. Lah terus tiang-tiang sing nglafadzno itu kemungkinannya dua, ana kalane pancen duwe rasa. Terus kemudian spontan niku diredaksekno. Ana sing kalane pas redaksekno ya sekaligus hidayatul muridin. Lah orang-orang sing terkendali psikologine niku pas ngerjak seno ilmu hakikat itu plus dikit gitu, nopo plus dikit. Ya itu sing dialami kanjeng Nabi lan para ulama. Itu disebut nopo arbabul makinah wal muhakkiki. Jadi yo rasane atine usul ning Allah, dene gawe redaksi sing dadekno wong paham. Berarti sekaligus dadekno hidayah di nopo murid. Tapi nak wali-wali sing mboten mulang utawi wali-wali sing mboten gadah murid niku nak ngendikan muk ngekpresekno apa sing dialami faidoni wujudin. Napa? Lubere ngrasa wujudin ning Allah Subhanahu wa taala. Misale ngaten iki rungokno ya. Kula crita teng ulama mau nggih lebih ringan. Mergo nak nabi niku makame mun di atas ulama. Suatu saat niku Abu Yazid Al-Bustami niku diam ngeten kesaten diam ana murite niku maca wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati nabu sumar wasiqalan den giring sapa alladzina taqaw rabbahum wong sing takwaning apa digiring ilal jannati tumeka maring apa swarga sumaron hale gelombang-gelombang niku Abu Yazid Al-Bustami langsung pingsan kesempat masyaallah cek celakane wong iku cek repot itu di wong wong kaget kate. Lha wong digiring ning swarga ora is makom dhuwur, wong digiring ning Abu Yazid nangis, nangis histeris. Karena nangis histeris, sadar. Sawise sadar dhewe ngeten iki, Mas. Abu Yazid. Ditakoki muridé, itu kan orang-orang baik karena digiring ning swarga. Jawab Abu Yazid, "Cek celakane wong iku. Mangkana aja,
fala yuhtaju ila suq. Wong sing wis ning pinggir Allah ora butuh dikirim, cek nakale wong iku. Apa ketemu Allah ngenteni apa dikirim. Terus dikne maca ayat innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Mulane terus dia dawuh, mangka najali zahu la yuhtaju ila al-hasar. Mangka Allah kalimahu la yuhtaju ila al-saw. Wong sing sak urip-uripe ku jejer be Allah. Wong sing sak urip-uripe mung munajat be Allah ora butuh dikiring. Mergo pas kiamat wis jejer Allah. Lego makome para syuhada. Mulane wa syuhada wa inda rabbihim. Jadi walladzina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna wa syuhada wa inda rabbihim. Jadi dia jejer pengiran. Mulane jimben iki tenan nggih kula niki matur tenan jimben nak teng ora-ora mahsyar niku wonten tiang-tiang sing mboten dihisab niku nak dawuh Nabi teng kene hadis sahih jumlahe 10,000 sekitar 70,000 diwiri napa hisab. Lah orang-orang ini pas kiamat mesti jejer apa? Jadi ketika Allah ngisab para makhluk orang-orang ini jejer apa? Terus Allah mengesahkan mereka jadi syahid jadi syuhada. Sehingga umate niki dilebokno swarga ora bergantung niki. Lah niki kan ngomentari iku sing disebut Quran wa yaqulul ashhadu haula'i alladziina kadzabu 'ala rabbi. Terus niki dikene komentar cara kowe ngomong iku piye? Ketika ngomentari ashabu simal ashhadi bilang apa? Haula'i alladziina kadzabu 'ala mereka itu para pendusta gitu di lebok neraka. Lah para syuhada niki nanti menyaksikan umat Kanjeng Nabi. Mane Kanjeng Nabi paling boten siap nak sumben aku pas dadi seksi nyekseni sing ngrugekno umat. Mulanya kaji Nabi Nuh ketika diwaca no Quran Abdul bin Mas'ud surat Nisa bareng tutup nama fakai faidah jina mingkul li umatin bisa yidi waji inabika ala ula inabok syahidah Nabi Nuh nangis nangis nanti loe metu sedanten sampai sohabat dan didul Abdul bin Mas'ud lereni oleh mojo itu Nabi tangisan ya buk terus no tapi rapati paham dan sebuah mojo nah diabrak kayak soleh mojo. Nabi tersiksa. Fatin saida jina mingkul li umatim bisa izin. Dia masuk benak ketika kiamat. Kau tak tekak no jadi seksi. Lan umatim jadi seksi seluruh umat saat dulu. Dan aku masyur. Nabi ku paling tersiksa, paling gak siap nak nyeksa ini umatnya. Sehingga layak untuk syafaat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulanya sebenarnya Muhammad jomel-ngelau Nabi. Kudu duwe sangu. Ben layak untuk nopo syafaat. Mereka sumber niku Allah niku nopo mempercayakan lisensi swarga ning gone para nopo syuhada. Paham ya ning para nopo syuhada. Mulane diarani wa syuhada intarobi. Mulane dhewe bangun dhewe guru-guru kula nek ana wong rasa wusul dhewean iku bohong. Perkarane makhluk iku selawasi hubungane mbek makhluk. Mbok kowe para kok pangeran sok ben diserahno makhluk. Mergo alam hadis ora ana hubungane be alam azali. Lengi-lengi alam hadis ora ana hubungane be alam napa azali. Sehingga kita mlebu swarga ya diurusi kanjeng Nabi Muhammad. Berarti ya makhluk diurusi. Makhluk. Kuwi sebab ning swarga nikmat ya ngeloni widadari mangan apel macam-macam. Ora kok sok para pangeran terus nikmati langsung hubungane ambek apa boten ujung-ujunge ngger makhluk ya hubungane nikmatine. Makhluk. Mulane gambarane ning swarga wong ya ngeloni napa? Widadari. Artine kowe kan ya letek wae kan ning donya yo makhluk hubungan kok ning swarga bae-bae tapletel lah jebule yo men kelone cara hubungane ya ben apa berkelon mangan berkelon apa iku artine ngaten iki nek ana wong kok muni ngrasa wusul dhewe tanpa makhluk iku bohong mergo wis dadi sunahe pangeran hidayah ya Allah mawon liwat para rusul artine liwat makhluk wong saiki dosa kosok usul itu mulanya sampai dari patah mantah lama bila sehidin fasehuhu sehidin langsung belajar nama guru-guru ini nama sehidin kok raih iso menusul bahkan ini alam mahsyar niku kesaksiannya Allah niku dilewat no poro syuhada uhu fil arti bukti ini ini jisrola sampai bintang itu nama ketika anak hisab itu wa yakulul ashadu haula illadina gadabu ala rabbi. Terus syuhada ini diterima oleh Allah.
Lah mulane Kanjeng Nabi ku paling gak siap saking syafaqoe Kanjeng Nabi rahmati Nabi. Nah, Nabi kepingine ngaku iku umat, tapi ambek Allah gak disahno mergo niki kakean masalah. Nah, iku Nabi terus nangis ketika diwantan apa fakai faida jina minkul li ummatin bisyahidi wa jina bika ala haulai syahid. Lepas itu uang yauma idhi wa jina bika ala haulai syahid. Yauma idhi ya waddu alladhina kafaru wa asawu rasul law tusawwa bihimul arad wa la yattumuna buha napa hadis. Iku eling-eling terus mulane uang niku ora iso terus urip dhewe kok pengiran mboten saged bohong. Wong ape salat sah wae ngenteni jamaah. Jamaah iku butuh imam, butuh napa? Kok nak salat tem dhewe anu sekali rasa-rasa kabeh. Tapi nak salat tem jamaah apa menawa jumlahe rontok kata, iku ora sepi sangka wali sing ora sah disahno lewat proposal sing sah. Niku masyhur fadilah jamaah terbesar iku sing akrol sing mestine marduda dadi napa mak bulan. Jadi intinya butuh makhluk benar. Kalau intinya lagi butuh apa? Makhluk. Faham ini? Jadi ini penting kalau aturakan dan tiang itu terbiasa nganggep para nabi, para ulama. Mulai Dewi dan Muhammad ngeten kejadian. Kalau tak kenang dengan Dewi dan Muhammad. Nah, ono wong wahabi, atau wong sopawai, rapercaya syafaat. Mereka alasannya, swarga neraka itu terserah Allah. Karena Muhammad itu terima menuso. Ya. Terima manusia biasa. Terus dewe Sayyid Muhammad, kita harus di tengah-tengah. Wahalil kufru fi kufroni ahlil kufri illal ikhtiya bi annahu basarun mislum. Coba balik ini malik. Bukankah awal dari segala kekafiran itu karena keyakinan orang kafir bahwa Muhammad adalah basarun mislum. Muhammad adalah manusia seperti kita. Paham ya? Kalau kamu menganggap Muhammad Rasulullah itu tidak punya wilayah syafaat atau tidak punya wilayah bisa dipakai tawassul dengan alasan Muhammad itu tidak masuk wilayah Tuhan, Muhammad itu basarum misluna, bukankah semua pencemoohan orang kafir adalah ditandai ngomentari Muhammad basarum misluna? Manusia seperti kita, meskipun kita sebagai orang yang percaya wasilah juga tidak akan mengatakan seperti Nasrani bahwa Muhammad duwe unsur rububiyah. Paham ya? Akhirnya kita kudu tengah-tengah. Kena muni Muhammad persis manusia, itu rana bedanya sampai wong kafir. Tapi kena darani Muhammad di unsur rububiyah, rana bedanya sampai wong Nasrani. Ya, tapi kudu yakin. Nah. Hati wong Islam iku ngakoni Kanjeng Nabi basarun tapi lakal basar. Kudu bareng Muhammadun basarun lakin lakal basar. Kudu spontan. Napa muni basarun fakot? Ora ono bedane mek komentare. Wong kafir rahib. Kok wong kafir komentari Kanjeng Nabi basarum mislukum. Angger tiap ono nabi dikomentari in antum ila basarum misluna. Paham ya? Tapi nak kowe darani persis repot. Tapi nak darani kados tiang-tiang tawasul sing berlebihan seakan-akan al-mutawassal ilaih di otoritas gak pangeran yo keliru. Lah iku tengah-tengah. Mulane Sayyid Muhammad kabeh ulama sak donya termasuk Sayyid Muhammad beberapa ulama yang saya baca. Niku gak bisa meninggalkan makalah yang ada di Burdah nih. Di Burdah itu legenda betul. Sak Sayyid Muhammad mawon sak alime ngoten tiap ngaran gak pernah gak mengutip nagiman iki. Gak mat gaat hunna soro fi nabiyihimi wahkum bima syikta mat khan fihi wah tahkim. Fansub ila qadrihi ma syikta min idhomi wansub ila qadrihi. Fansub ila qadrihi ma syikta min sorbi wansub ila qadrihi ma syikta min idhomi. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu ariba anhu nabikun bifam. Jadi gak ninggalo siro. Jadi Burda itu kan kitab fi madhi Rasulillah, muji-muji Kanjeng Nabi. Tapi aturan dasarnya yang dipakemkan satu. Gak mat da'ad dun nasoro, tinggalkan tradisi orang Nasrani dalam memuja nabinya. Jadi gak ninggalo siro, mat da'ad dun nasoro, fi nabi. Pastikan Anda dalam memuji ini jangan sampai nyerempet paham yang Nasrani yang mendudukkan nabi itu kayak itu Tuhan. Gak mat da'ad dun nasoro, fi nabi ini. Ya anak tak usah kue tradi mental Nasrani, wahkum bima syikta madhan fihi wa. Setelah itu kue muji Nabi sundulangnya tidak masalah.
karena tidak akan menyentuh wilayah rububiyah atau wilayah uluhiyah. Paham ya? Mergo Nabi Nurian tengah akhirat itu luar biasa. Sampai nanti lo hadis syafaat itu betapa Allah nyerahna urusan swarga neraka ning Kanjeng Nabi. Wah, ini untuk ini hadis syafaat malah seru menek. Jadi Nabi Ulul Azmi. Ini saya ingin, kalau yakin tidak ada tahu kerungu. Nanti hadis syafaat Nabi nyafaat ya bolak-balik. Nabi-Nabi Ulul Azmi dipanggil pengiran. Mergo Allah gak rito nak Nabi-Nabi niku ora jajir pengiran. Mergo wawah innal mutaqi Nabi Jannati wanhar. Kan gak mungkin Nabi-Nabi melalui digiring. Orang di komentar Abu Yazid apa? Abu Sa'ud. Wah itu kursi sing kosong. Walhasil lu sowan kabeh lu go kursi minur. Ini kita ngene kitab-kitab ulama-ulama top. Sing kosong kursi ini kan jinak. Lah apa kan takut. Lu kowe teko kabeh malah habu khalqi ilayya gak teko. Di Muhammad. Sing sira lu go ning kono kan jinak to. Sing ditimbali sing kosong sing kono. Akhirnya malaikat matur. Mun kula kengken boten purun. Ya mbah boten purun sowan jenengan arep nyapaati umat. Waduh. Kandani Muhammad dene di opo? Akhirnya kanjeng Nabi rawuh, ya ora kula purun bu swarga nak umat kula jenengan syafaati. Terus wala sofa yati ka rabbuka fatar. Kowe bakal dikai pangeran emat fatar do moko kowe seneng sira. Dia bantah kanjeng Nabi. Fawa wala ardo wawa khidim umati finna. Rodiya yardo rito. Fawa wala ardo wawa khidim umati finna. Nah, ini kebenaran ini kita gak siji mula. Kita gak buatan jarak. Tapi nerangno ini syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata urusan swarga neraka jengben ini diserangno Rasulullah. Jangan kira kowe muni seneng Allah langsung. Kadang sombong. Ayo ngomong top sembuh swarga. Kegiatannya apa? Ngeloni widadari kan. Hubungannya nikmat ya makhluk mbak. Makhluk. Akhirnya Nabi matur, mat kowe bakal dikai pangeran terus kowe rido. Jawabe Nabi apa? Wa wallahi ma ardo wa wahidun min ummati finna. Kula ora bakal rido asal isih satu dari umatku. Akhirnya Allah ngendikan, ya wis saiki syafaati ahlul kabair. Sing taat akeh tapi dosa gedene akeh wis entek. Wes akhirnya terakhir Nabi dawuh akhrij minan nar man fi qalbihi misqalu habbati khardalin min iman. Sing duwe sak wiji sawi lah tok nomat. Abi cek ngenyang. Akhirnya Allah ngendikan nisfa miskol separuh. Waduh, ini mulai baji dia. Tak ada rawa cilik malah ini. Nanti terakhir Nabi seorang roh sing iso disafati. Aku sudah diangreng. Jadi Nabi biawai ya wau. Biawai Nabi ku orang pengeran. Dia orang roh. Semua nganti ke dimulani kesok ben raya elak-elak ku berno. Pokoknya sing iso mungkin diidentifikasi. Dengan anti sejarah Nabi jambak betul apa perso, mungkin serabut wujud menu, ajal cek ireng-ireng onok irungi yang tadi cek, cek. Dan itu tenggelam hati sokai di terus Imam Muslim, suwe-suwe pangeran itu haru. Nah, pangeran haru itu cukup aja apa? Nah ini cek hati sokai redaksi Imam Muslim ya tuh. Syafaatil ambiya, syafaatil malaikah, wa syafaatin nabiyyun, wa syafaatil mu'minun. Walam yaqo ira arhamur rahimin. Itu paling penting terakhir awal dong. Iya toh malaikat ya syafaati nabi, syafaati kabru semalam aku tidur. Akhirnya pengeran itu. Tapi syafaati kok malah aku tidur. Akhirnya pengeran jambak sing turun tangan syafaati tiang-tiang sing nabi wera roh. Ya masyur. Pak aku udah kub dotan minari terus. Gara api ini rokok dijubuk pengeran. Gak ada malaikat pun yang tahu kalau itu manusia. Sing roh mau pengeran toh. Sambar pengeran tidak kok dengan Nahrul Hayat, neng Maul Hayat terus urip mana? Iya, ya, kurang urip jadi urip mana? Terus nanti lagi baru cuma kumat kumat. Sangking, sangking. Lagi tu sampai nasib pemuni kubah, ya kubus gitu. Jadi mati yo mati, bun rokok tapi rai bije, paham ya? Nopo rai nopo bije. Nah, itu cek gampang. Ya, cara ni cek biawa usima, gunti ujuim, min asai situ. Jadi alamate rai niku kudu akeh sujude. Paham ya kudu akeh napa sujude. Mulane Kanjeng Nabi nate ditangleti sahabat, ya Rasulullah, engkau cerita syafaat begitu detail. Bukankah saat tengoro-ro mahsyar ku orang miliaran, orang jutaan. Mosok jenengan kenal kula ya sahabat ya ono sing lucu yang penting sahabat berdua ku penting dadi takok tenane ya Rasulullah wong miliaran jenengan cek di tadi. Ya lucu sahabat itu tenan iku ati to kae. Nabi gawe analogi gawe kias. Umpama ana jaran wireng kabeh. Terus kuwi duwe jaran ireng sing bathuke iku putih, sikile putih.
dan iku dadi ciri khase jaranem. Apa kowe niteni? Wah, nek soal jaran kula niku kula tetep niteni ya Rasulullah. Menek ana alamat, ora ana alamat wae. Niteni. Mergo dadi ana ireng putih e, sikile ana putih. Mbok kumpul ribuan jaran nggih kula niteni. Terus masyhur nanti ngendikan inna ummati yud'auna yaumal qiyamati hurun muhajjalina min atharil wudu. Fa man istata'a ayuti la ghurratahu falyaf. Jadi sebabnya umatku diudang pangeran itu raine mencorong, tangannya mencorong, sikile mencorong. Min asari wudhu, mergo bekase wudhu. Mulanya wong sing mampu gede nonure, falyakas. Mulanya kabeh ulama ini gue ijma. Senajan to wudhu itu mau cukup mana dipisari. Disunatno nganti roto mesak rai, sakira. Senajan to wudhu mau cukup dok sikut, disunatno ilal adut nganti dok moleng. Senajan to mau wudhu sikil mau dok mata kaki disunatno nganti ini sustak separone nopo garis. Aku coba waspada nyemplung cedeng bang, aku mau berlebihan. Lah mulane fatwa Imam Syafi'i membingungkan senajan to piye-piye membingungkan. Mereka kok jadi kelip-kelip paham ya. Cara Imam Syafi'i masur roksi ku cukup badur roksi. Walau sa'rotan lam takhrut an khadir roksi. Senajan to rambut sitok atau rambut tu kok batas sih. Jadi nak rambut sitok dikliwir, itu didudul pojok itu rasa dari Imam Syafi'i. Mereka keliwiran itu keluar tengok batas apa? Sirah. Tapi nak rambut keriting, yang ruwal yang luar das. Itu wilayah das. Ini itu didulik dok. Nah, tapi masalah itu sebenarnya Nabi mengenali ini kangelan. Perkara ini kelip. Nah, mulanya dari Nabi, Fahmanis tato ayuti lagurotahu. Salyafal. Jadi istatola maknanya didawak-dawak nodi. Akeh. Bang, kemana kalau suwon baca ngaji ini nak wudhu sing sempurna, terutama gue sholat matuba, gue lagi sholat nopo matuba. Mergo Nabi ini gak dasarnya tergimit bayo, nak wudhu orang gue matuba ini nyatanya rasa sempurna. Kertas kalau biangga mulai alik nganti saat ini diwir adat dari mulu wudhu, nu nak buatan gue matuba nggak asal wudhu. Mergo tenggih dari riwayat Nabi nak wudhu di luar matuba, fatawat doa wudhu an khofifan, yang tahu marrotan marrotan. Tapi nak gue wudhu matuba. Sempurna. Jadi gue sadar di ulama ngoten. Kau nak kabeh sempurna, gue tak anut siti. Iya apa tak anut siti. Tapi nak gue ras sempurna terus, masuk gue maktuba. Lumayan nak gue maktuba, nabi ngapa yang ngoten masuk? Jadi misalnya maksud roh sih ngoten ni. Jadi kalau di praktek nombah mohon nganti guru-guru nih nganti doa Rasulullah. Terus nombah ni. Ibhamehi ala ibhamehi, wa ibhamehi ala somake ibunehi ngoten ni. Wa musab dihatalu ala musab dihati. Terus dinyatakan faat baro ila kofahu wa akbal hagaba. Terus dinyatakan kan kena kabel dengan musim. Paham ya? Nyatakan. Nyatakan ya? Nyatakan. Terus dibalik no nyatakan ngantos tiga kali. Ini jenis apa? Faat bala. Berarti sirahu kena kabel. Tapi Imam Syafi'i gara-gara ngendikan wamsahu biru usikum. Gak itu litab asal sebagian. Nah, melalui Fatul Mu'in tak dijabik dengan. Ini senajan itu mengikahkan wajab Syafi'i jadi. Nah iso itu minimal kodrun nasiyah ya tak berada. Maka agak ulama yang darah ini gak sah kecuali minimal kodrun nasiyah. Jadi ya bener, bener santri-santri yang gitul-gitul. Jubuk sak, ini tepok ngomong itu lumayan. Karena tak nasiyah, itu lumayan agak kelip-kelip. Tapi tak yang gitul itu. Karena santri-santri yang, mana jubuk sama ini itu lumayan. Serada macang lah ini. Lah yo to ben Nabi ku identifikasi umate ku ngene ku anger teng padang. Mulane yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Anger ibyaddot yo mate Nabi. Lah ana tapi ibyaddot lan kelip-kelip kan. Soale Nabi waduh kene wojo miliaran wong se. Kelip-kelip yo tak opo wong min nang kegaro mesti kegaro nang anger mate. Iku sima gum fi wujuhihim min atharis sikil. Nah, asar sujud itu dawe ulama, dawe Imam Nawawi itu sapati Allah. Mergo sing sujud itu batuk, tangan, dengkul, sikil. Berarti lumayan kan, sing bersinar apa? Tujuan. Terus ditambahi atine tiang mukmin sing dadi nur. Lain Nabi ini saking kepingine keporo banget dikenali umatnya. Wa mas'al an yamini nuron wa an simali, nuron wa an amami, nuron wa an waroi, nuron. Kanjeng Nabi sing wis Nabi mawon donga Gusti ngarep kula dadekno nur, mburi kula dadekno nur, kiri kanan dadekno nur, wa an fawqi nuran wa an tahti. Terakhir Nabi donga napa? Waj'ali nuran, napa waj'ali
nuran. Bahkan awak kula kabeh dadi nur. Ya iku sing disebut yauma tarul mu'minina wal mu'minati yas'a nuru baina aydihi wa bi aymani. Iki muni yaquluna rabbana atmim lana nuran. Mari kula suwun sering donga niki. Mergo sampeyan dadi nur senajan terus ning ngarep ning nguri, iku iki sok ben ning akhirat. Ketika wong miliatan jejer wong kafir-kafir sing burem mufatin sing burem kuwabe nabi kabeh wali sing muni robbana atmim lana iki sempurna apa malih lho misale padang tok tapi ra padang aktif koyo baterai sing ngembe ape meh mati sak awak murup kabeh tapi lho tapi nak atmim lana nurono kan iso kok songkle paham ya wis gambarane padha-padha murup kan ana murup ala songkle ana murup pasif lan nak murup pasif kok padha wae. Wah, pemula yang cigoten tak cigoten murah, bukan Mustafa. Wah, walah padang banget sih. Ya, tapi aku tua-tuanan toh, aku beten-beten ini. Alah repot. Paham gitu, terus ini penting. Nah, aku ngendikane nabi ngoten, yo wong terus paham. Jadi ngeke iji dayat nenggone makhluk, bayangane nur ngeten-ngeten. Jadi kalau suwon, iki hormat teng Rasulullah, ora ana ceritane Allah gawe hukum ning makhluk kecuali nglibatno makhluk. Mergo barang hadis iku ora ana ta'aluke mek barang apa azali. Iye wae Allah niku napa azali. Buktine teng ora-ora maksad niku bolak-balik sing nyafaati ya makhluk. Mergo makhluk iku tetep bersinggungane mek napa makhluk. Mulane teng ora-ora maksad dipasrahno kanthi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas ayatnya jelas fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na fika ala haula'i syahid. Mulane sampe napa budam napa ya akramal khalqi maliman aluzu bi siwa ka inta qulul hadisin amami illam yakun fi ma'ati akhidan biyati fadlan wa illa faqul ya jallatal qadam ilam yakun namun ora ana sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fima adi ing dalam dina dibangkit tok ingsun akhidan iku ora sing nyekel diadi kelawan tangan ingsun sumpah nak nabi nganti ra gandeng aku masyaallah cilaka aku ya jalatal qodami berarti aku bakal kepleset ning neraka lha kira niku dianalisis secara berlebihan dianggap mosisana kanjeng Nabi rubu dia nek kita burda diobong ayo repot paham ya? Padahal kita ora bakal mau sisi nabi kados napa? Pangeran iku perkara nek kok ibe budak sudah jelas gak mat gak adun nasor. Paham ya? Jadi semua lapat tadi ya tetep takmilane gak mat gak adun nasor. Tapi burda bayangin nabi sampe ngoten ilam yakun fi ma'adi akhiran biyati fadlan wa illa fakul ya jallatal bodan. Sumpah nak nabi nganti raga dengan aku dengan akhirat. Kau ya apa nasib lu? Mulanya bayangnya terus. Niku wau ya Rabbi bil Mustafa balik mako sidana wa firlana ma mato ya wasi al karami. Muhammadun sayyidul kaunaini wasta kolaini wal fariqaini min urbin wa min ajan. Niku penting kula aturakan. Terus niki redaksi kula ini jenisnya ahlul matinah wal muhakiki. Kita tahkik, sak tahkik-tahkiki. Nak makhluk itu sebenarnya hubungannya dia ada nopo makhluk. Mulanya tengjam iso biro nori wayatnya tu. Wali loh kan wali-wali sing wali-wali. Apa yang puisi warga itu lebih baik. Mulanya wali ya guys tenan. Ya aulia utkulul jannah. Kila li aulia illah utkulul jannah. Fakta kalu payah wali-wali. Kalau lebih baik mana? Wong suka-suka sing lomo lebih puisi warga mlo. Pemenang wong kere-kere sing bos semlarat. Ya fukara utkulul jannah. Lalu itu nenek hati sing lucu. Bareng wayang ulama malah pangeran dewi. Kifu, kau ikut mandek. Lada tulisan tahu tu ulama Irfiyah. Kau ikut tenggiri hati sahabat. Hanya ulama sih jadi wawi pangeran kifu. Kau ikut mandek. Kata atas fauman ahabdaku. Sampai kau nyafati wong sing senengku. Kak pantas ulama kau ikut risir pangeran. Tapi kau lalu bilang langsung lebuhin tu. Kau itu balik malar tu. Warti kau dan. Tapi tak jamin asal ulama aku mbek pangeran nyerah oleh mlebu. Jadi kon goleki umat kok gak pantas ulama napa egois. Jadi sampean ulama dewi tifu ke mandek. Hatta tasfa'u sampai kowe napa sampeane dewi nabi wong kudu hormat ulama kok sing iso nyafaati napa. Wali kok kok mlebu-mlebu aja nih wah.
ning dunya sing suwantuk kula akeh sing mlebu swarga. Terus gak fair wis. Sebenarnya lagi gugat itu, sebenarnya gugat aja nak tengok nunggu lagi, udah boleh gugat. Tapi nak kalau ni suaraku begini, ni rokok gugat ini dia gugat. Ya tapi kan yo, wali sing ulama kan dikata ni, wali-wali sing betul ulama, wali-wali swasta ni lah, orang bagi so ngaji ngaji ni, ni mesti egois ni, mesti dijamin apa egois ni. Jadi faham, jadi kalau suwon sampean terlatih berpikir secara tahqiq. Kena apa ning ora-ora masar kok Allah pasrah Nabi Muhammad. Iku ra krana Allah gak duwe wilayah, pancen Allah gak ada adat nak makhluk yo diurusi makhluk. Terus iku wong do janggal lho, so, nyongkone ilam ya napa ya akramal khalqi maliman ala yuhyu tawassul dijagep. Nanti sirik perkarane napa? Iktimat alal khalq. Lu sinau burda ya ju sinau ikut toh. Burda ya wong alim dari awal ngendikan gak mat gak adhun nasoro. Gak ninggal no siro mat gak adhun nasoro. Ing tradisi ini wong nasroni fi nabi ini. Rupanya nabi didudukkan sebagai Tuhan. Paham? Jadi burda jelas aturan mainnya apapun anda muji nabi pastikan jangan membawa ke wilayah rububiyah. Nah, ini burda terkenal loro atau sih? Jarang. Terkenal di sana saya tahu. Nanti cerita kulo nukat terus tenggi ini pondok kulo. Gagal malam Jumat itu tibaan, nak malam Selasa macam apa? Berda. Kulo nanti apal berda. Mulai alit teng sarang, ya. Mau sih berda. Atau sapal. Sapal terus nanti ngaji. Ian sing ngaji mana nan Jawa nu bahim leh. Kulo dia ngaji bahim dia ini balik mana. Terus kulo beberapa kali juga ikut jadi tim penerjemah berda. Jadi burda itu kata-kata yang muji Nabi sebetulnya itu setelah kaidah pokok. Dak mat da'adun nasoro. Ini kenapa? Dak mat da'adun nasoro fi nabihimi wahkum bima syikta matkan fihi wah. Jadi paham gitu. Terus ini penting kalau aturakan itu. Terus uang nak parek pangeran ku ibaratnya ku menyentuh. Lah nak sing ahlul makinah wal muhakikin selain menyentuh. Iku irsyad bidoh. No. Wau kaya kanji Nabi bayang no. Teng akhirat itu inna ummati yud'auna yawmal qiyamati hurran muhajjalin min asaril wudu famani stato'a ayyuti lahurrotatu falyafal. Makanya nak wudu ini misalnya sikut berarti itu adut atau lengan paham ya misalnya nama sikil senajan itu cukup ma'al ka'ben sampai nisfus sah paham ya. Nah soal cara mazhab Syafi'i dijawil itu sah sah, sekedar sah gitu apa? Sah, tapi pastikan nure kelip kelip, mulai mulai ujur doa antara nih sampai kelip kelip ru yo, yo gitu sah yo sah tapi kelip kelip yo, kelip kelip. Al ibaratu kutun li a'ilatil mustamiin. Al ibaratu te ibarate poro ahlu wa, te piro piro redaksi atau panduane poro ahlu wa. Iku kutun itu jadi kekuatan. Jadi kekuatan li a'ilatil mustamiina kedua wong-wong miskine para pendengar. Maksudnya pendengar-pendengar yang miskin. Al-ibaratu te piro-piro redaksine poro ahlu wa, piro-piro panduane poro ahlu wa. Maksudnya ahlu torekoh fil ulum wal ma'arif. Iku kutun jadi panduan, jadi kekuatan, jadi nopo nih, pakanan, ya, jadi kekuatan. Li'a ilatil mustami'in atau duwe piro-piro pendengar sing ngeranduwe, sing melarat. Tapi biwai wale jalan orang-orang iku laka kedue siroh. Ilama kecuali perkara anta tangan utai siroh lagu maring ma iku adilun wong sing mangan. Jadi hikam yo ngomong tapi rodongnya. Ulama anak ngomong itu yo manfaat kanggo pendengar-pendengar sing kiri. Nggak paham-paham itu yo paham kabeh akhirnya. Tapi piyewae makome dekne sesuai kadar sing dekne iso mangan. Dadi kok diberatake tetep wae sing mbok mangan tapi tak pirim. Ono banyu ning gone sumur akeh sing mbok tetep sak gel sak gel. Iki lucu iki mesti kam yo iki iso kok celok wong bareng. Dadi barot. Dadi misale ngeten nggih, niki kula tahajjud sinemat. Kula niku gadah kitab Khilyatul Auliya. Niku rolas juz. Karangane Abu Nu'aim Al-Sirani. Niku kitab induke Ihya. Dadi Imam Ghazali tahun 450 itu pengagum berat Abu Nu'aim al-Asyidani. Sehingga hampir ikhya materinya itu disarikan dari kitab Khilyatul Awliya. Ini itu rolas jilid. Jadi situ diceritakan Tobaqotul Awliya. Nah yang sering diceritakan itu beberapa makalahnya.
Lalu sampai nak sinau iku, makalah para wali ku gak iso gak seneng pangeran. Ya karena tadi. Misalnya ngoten niku. Lah yo pangeran kok seneng aku, wong ora butuh kok ngekek. Contoh gampang gini, Anda di Jakarta, ketemu orang yang Anda tidak kenal. Sekedar dudono alamat, misalnya ngetero sak kilo. Mau kalau diri akan tengah alamat jenengan. Mau sak kilo tok. Oleh matur wadu raber-ber. Karena orang ini tidak kenal saya, kok baik sama saya. Orang ini tidak butuh saya, kok baik sama saya. Lah Allah ora butuh kue ngekei wanti koyok ngini. Paham ya? Itu kan luar. Saya ini ngini. Kue nak buruh nih gue uang, kalau bau bau popok ya lo gelem. Kalau ngelapi WC ya gelem, demi untuk mangan, untuk gak. Lah saya kira kue songkok Allah jika ini nikmat hidayat macam-macam, mau terima konsolat di mang waktu. Apa di bagi buruh nih Korea? Artinya kena wis sadar nuno rawon arti ini ibadah kita kabeh dibanding nikmate Allah. Wong kue demi untuk mangan ya diruangi buruh, tengkino. Diwangi ngusai kloset, kloset, macam-macam. Kau mau dikawakan Allah sedih, sujud begini lima. Untuk nikmat mangan, untuk bucu, macam-macam. Ya artinya nak usah ngendikan itu ahli uang. Uang itu sudah disadar tenang betapa. Kita itu butuh tahmid, tamjid, takbir ning Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, ibarat ulama itu dadekno para mustami'in sing melarat-marat itu a'ilah sing melarat-marat jadi faham. Mergo dijlentrehno. Napa dijlentrehno? Tapi ora kok terus pendengar makome setingkat ulama ya ora perkarane sing manfaat tetep sing dipangan. Dari ikam krungune akeh, tapi sing mlebu mok. Iki mari kita gocok ya tenaga to ngono ge jugi RT wali salaka ilama anta lahu akilu. Ora kok terus jale rugen tak ulang terus makome padha bagus ba ilmune padha. Ya ana krungune iso akeh. Sing dilep ibu orang yang mutah bener. Jadi kita lucu dan ketika aku cerita itu al ibarat kutun di ailatil mus tamiin. Tapi wale salaka ilama antalahu akil. Ya wale salaka ilama antalahu nopo akil. Jadi kalau suwon terus rib apa mana nak ilmu hadis yang kira dasar nak kaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kudu dadi panduan ila Allah nggih dadi panduan napa ila Allah terus Nabi nak wiridan nak ngoten Nabi nak wiridan kan ngeten kula niku sing kepengin iki rumakno tenan nggih sakjane umpama oleh nggih tapi mari teng Indonesia niku sing kadang makmum wong awam sakjane kan ngeten nggih kalau sesuai riwayat wiridan bar salat iku gonta-ganti. Banyak riwayat yang mengatakan Nabi setelah salam itu hanya istighfar 3 kali terus bubar. Berarti astaghfirullah, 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 terus bubar. Ada riwayat, pernah juga artinya, Nabi ngetikan Allahumma anta salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, tabarokta wa ta'ala, ta'idhal jalali, alikram, terus bubar. Ada riwayat kadang Nabi sampai ngetikan, Allahumma ahlat tana'i wal masji, wa kulluna laka abdun. Allahumma la mani alima a'taita wa la mu'ti alima manakta wa la yanfa'u dal jaddi minkal jaddi. Jadi Nabi itu kalau mendidik orang supaya enggak iman kecuali dengan Allah itu orang ada gunanya kabeh. Semua yang kau putuskan dengan halang-halangi tetap orang ada siksa ngekeno. Orang ada siksa menghalang-halangi sesuatu yang dengan kekeno. Jadi intinya semua wiridan itu kan mendidik tauhid. La mani alima a'taita wa la mu'ti lima manata. Wala yang faudal jati minggal. Misalnya kayak kancanan presiden, kancanan menteri, orang nak guna ni kafe. Nak awak ngerasa nak kayak keselak, kayak keselak. Orang kau kata wah, diri langsung ung suka-suka berjabat urek terus enak. Nak awak ngerasa nak keselak ni? Wong bayang nak kenal presiden, wah hebat, dijaya. Nyatanya agak jadi menteri tu ya. Tangkap KPK pas jadi menteri. Orang kurang. Ono jangan mungkin di sepeda motor, kau nak uripe di sepeda motor, penak moro titi gampang. Lagi ditumpai tabrakan sikile putung. Jadi enak dah jadi rai enak. Jadi rai enak. Kita orang roh kabeh wala yang faudal jadi mingkal. Lah ibarat Kanjeng Nabi pirang-pirang. Sing memandu kita usul ilallah. Tapi yo tetep wae. Wale salaka ilama antara usoko. Okay. Wallah mis. Moga-moga. Tamri kiri yang kita akan biasa sambil berdoa. Moga-moga. Mudah-mudahan.
Ini berlaku. Antara sengkara atau...